Senes Nabi lho. Senes Nabi Muhammad lho. Muhammad. Muhammad iku apa? Mergo niku wau kula Nabi nek iki Muhammad. Nur nggih nur. Dadi Muhammad niku pun manusia sing nyebut nggih. Misale mereka terus disebut Muhammad. Muhammad niku nek mboten lepat kurang luwih artine penyelamat. Mboten enten bukune. Mergo sing ngalami kula dhewe. Kula mboten pernah membukukan. Tapi saya tidak akan lupa peristiwa itu. Mboten badhe lali. Kirang langkung makaten menika sing saged kula aturaken. Peristiwa-peristiwa ingkang sampun kula lampahi. Kados kula wantun buka ngenten niki mboten karep kula dhewe. Akhir tahun 2019 niki kula sampun nampi. Saderenge buka kula niki diparingi. Iki nggo jangkepi kuncimu. Iki jangkepi kuncimu saiki. Kuncine ora mung iku, iki jangkepe. Akhir 2019 kula nampi dawuh iki nang terusno. Mesoaken. Lah nek kula goleki lah mboten saged. Gaib niku teng pundi nggone? Awak dhewe niki ngagem badan wadak ya. Lah teng mriki niki. Lah sing hubungane niki wau ngapunten. Apa hubungane ajaran niki karo Muhammad? Senes Nabi lho. Senes Nabi Muhammad lho. Muhammad. Muhammad iku apa? Mergo niku wau kula Nabi nek iki Muhammad. Kados Adam wau, kalau Adam, kae lo Adam. Iki Muhammad. Mboten enten sebutan Nabi niku. Kula tanglet terus. Muhammad niku apa? Iki lho sak bener Muhammad. Lah kok disebut Muhammad? Mergo kedunungan iki sing tak wehno kowe. Mergo kedunungan iki. Nur. Sak bener nur nggih nur. Nggih. Nur nggih nur. Dadi Muhammad niku pun manusia sing nyebut nggih. Misale mereka terus disebut Muhammad. Muhammad niku nek mboten lepat kurang luwih artine penyelamat. Niki. Kena apa? Kanggo nyelametno wong Arab, Pak. Sing dislametno wong Arab dudu wong Jawa. Mergo zaman niku teng Arab jere zaman jahiliyah niku lho. Jahate mboten tumon, sak donya niku mboten enten wong jahat kaya wong Arab. Sebetulnya sebutan Muhammad itu artinya penyelamat. Nah, dimanfaatkan sekarang. Agama Islam agama penyelamat bener. Tapi kan menyelametno wong Arab. Mergo iku tuntunane wong Arab. Nyatane sing kula tampa mboten ngoten. Wong Jawa ya Gusti Allah ngandani wong Jawa ya cara Jawa. Niki mboten ngaku-ngaku. Mboten kok awu-awu. Peristiwa niki bener-bener kula alami. Nah, kula buka ngeten niki ajaran sedulur sejati niki nggih. Perintah. Sing perintah ora wong. Yes alam lah. Apa tak kandhakno sapa sing perintah? Wong ora ana sapa-sapa. Sing ana ya alam. Ya alam, ya Allah. Alam, Allah. Urip. Allah alam. Manusa nang ndi wae, mulane kula pun nate
matur sapa wong sing iso adaptasi karo alam wis parek karo Allah. Tak jawab 90%, sing 10% golek ana dhewe. Monggo. Nggih belajar nggih kok saithik, mboten saged spontan. Mboten saged. Nggih. Niki. Di samping kula jawab pitakonane Pak Mul niku sing bener putra Adam, Pak. Mergi kula rani bener iki pathokane kula nampi mboten enten kata-kata napa nabi. Mboten enten. Muhammad nggih, Muhammad boten nabi. Iki Muhammad. Hubungane apa nek ngono? Ah Muhammad piye po tegese penyelamat. Lah sedulur sejati ya dewa keselamatan. Dewa penyelamat. Lho jere malaikat ki gualak nyengit sing digodha sing mboten. Mboten. Niki peristiwa sing kula alami. Begitu dia datang, saya dikasih tahu, kula dikandani. Iki wis wayahe wis ora kena ditunda. Ini sudah digandeng. Orangnya ganteng, pakaiannya kayak pakaian itu Pak, pasukan kerajaan pasukan kerajaan Jogja napa Solo nih pakaiannya ngoten niku wong ganteng. Mengko sing ninggal wong wedok sing marani sing njupuk kok lanang, nek ngono piye? Iki lho jawabane niku. Oh iya. Yang disebut Adam tadi. Maka manusia yang diciptakan di dunia pertama itu wong lanang. Oh. Niki peristiwa bener-bener kula alami. Mboten enten bukune. Mergo sing ngalami kula dhewe. Kula mboten pernah membukukan, tapi saya tidak akan lupa peristiwa itu. Mboten badhe lali. Sak teruse ngantos kula diperintah nerusaken ajaran niki. Ajeng kula asal perintah niku akhir 2019 kula mulai buka 2020. Nek mboten salah kula buka pertama tanggal 13 Februari 2020. Tadi kula ngadeg niki buka niki pun berjalan 5 tahun. 2020 sampai saat niki 2020. 5 tahun, 6 tahun kelampahan niki. Lah niki badhe enten napa? Kula mboten ngrumi ini. Nggih, muga-muga tahun niki dadi tahun penentuan. Tahun 2020 Masehi niki muga-muga dadi penentuan. Bangsa Indonesia ajur utawa lebur utawa makmur dalam tahun ini. Tunggu nanti bulan 6. Bulan 6 mungkin wonten tahun baru Jawa ta, setunggal suro. Bulan 6 niku tanggal 28. 27 malam. Mangke niki tibane tahun Dal. Bangsa Indonesia gimana ini dalam tahun menentukan nasibnya. Jari ini 2045 ini Indonesia Mas. Masalah atau cemas piro-piro. Padahal karek 20 tahun. Piro ini gelis Pak waktu 20 tahun. Tapi nek bangsa Indonesia cek bodone kaya ngene iki. Apa kelakon dadi Indonesia Mas? Apa gak Indonesia cemas? Saiki
wong Jawa, wong Indonesia. Ya urip ning Jawa, ya urip ning Indonesia. Sirai nuwun sewu, dienggo keset mbek wong Arab. Ora ngerti. Penjajahan nih, Arab niki penjajahan sadis. Di atas Jepang, di atas Belanda, di Inggris, sadis, benar-benar sadis. Aja meneh wong Jawa, wong Indonesia nih negarane Arab Saudi gak tinggal sak penake dhewe. Dihukum pancung, disenengi gak gelem disalahno, dihukum pancung. Wong urip ning negarane dhewe diatur wong Arab. Wong Indonesia urip ning Indonesia dikon nganggo pakeme wong Arab. Anut wae. Ayo pikir pakai akal sehat. Oh, wong penghayat aja enak-enak dadi wong penghayat. Gede tanggung jawab e. Negara karo bangsa iki. Wong penghayat iki padha mek tentara. Lu wong nek tentara kerja berjuang tiap bulan oleh gaji. Lalu penghayat sapa sing gaji? Waduh, nggih. Nggih. Muga-muga sing kula suwun pemerintah nang tanggap kahanan iki. Nek nggih, mungkin nek nyiaraken niki langsung napa mboten? Mboten. Mungkin nek nyiaraken ora usah diketok teng mriki niki. Kersane ben dirungokno wong sak jagat. Nggih. Kersane ben dirungokno sak donya. Saat ini bangsa kita sedang parah. Semestinya harus sudah lewat masa kritis. Tapi kelihatannya kok sudah agak lumayan ini. Semoga benar-benar sudah lewat masa kritis. Wis gak nganggo masker nggih. Wis lewat masa kritis. Semoga kita, bangsa kita pikirannya lekas pulih. Lekas sembuh. Karena kekuatan alam. Mau sore nawak dhewe iki wong Jawa urip ning Jawa. Dikon nganggo cara Arab. Nek gak nganggo cara Arab Gusti Allah gak ero. Tahu Tuhan Maha tahu, Maha ngerti ya. Saya enggak membenci agama. Tapi saya mengatakan apa benarnya. Kalau dikatakan benci silahkan. Benci ada sebabnya, senang ya ada sebabnya. Kejadian tidak ada peristiwa tanpa sebab tidak ada. Enggak ada. Tadi seneng ya ono sebabe. Tadi ora seneng ya ono sebabe. Wis bolak-balik tak sebut tak singgung. Semoga aja pemerintah tahu ini, mendengar ini, biar bisa merespon, biar bisa merasakan. Bangsa kita sedang mengalami bangkrut sekarang ini. Penentuan ya di dalam tahun ini 2025 Masehi. Semoga aja nanti dapat obat yang menyembuhkan bangsa kita yang sedang sakit parah. Sakit toh kita ini nggak kerasa, sakit jiwa kok. Kita ini kan di bawah kekuasaan Arab sekarang. Nah, caranya gimana, Barjo? Biar kita lepas dari belenggu penjajah. Ada caranya. Tapi saya bukan orang pemerintahan kok. Saya ini mau gogol kendon. Darani tani ya ora tani, gogol kendon ora duwe sawah.
sapa sawah nek buruh tani. Kok wani ngucap? Kena apa ora wani? Ngucap bener apa gak wani? Ukurane manungsa nek ngucap bener ora wani, nglakoni bener tambah ora wani. Nggih. Nah, terus mekaten gedhe ingkang saged kula aturaken. Kula lajengaken malih monggo.